Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Menardo Yutosi saking kelas 11 di WIB kalih Pranata Cara Tedak Sinten ing Desa Kedungwaru, Kecamatan Kedungwaru, Kabupaten Tulungagung. Sanggihaning para sesepuh ingkang pinundi-pundi, para tamu kakung putri, para muda reda ingkang tansah ing suka basuki. Linambaran kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Kula panjenengan sedaya saged manempal wonten ing dalemipun Bapak Suhendra saperlu mangerti adicara Tedak Sinten kangge putranipun inggih punika sepisan pambuka kalih atur pambagya harja saking Sohibul Hajat. 3 acara inti punika Tedak Sinten kekawan panutup. Bapak Ibu saha para tamu sedaya ingkang winantu ing pakurmatan, mekanten rantaman adicara Tedak Sinten ing sonten menika. Sadèrèngipun adicara dipun wiwiti, sumangga sareng-sareng maos basmalah langkung rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak saha Ibu ingkang winantu ing kamulyan, menggah titilaksana adicara saka lajengipun inggih punika atur pambagya harja déning Sohibul Hajat Bapak Suhendra katur panjenenganipun Bapak Agus kula sumanggahaken. Matur nuwun. Saking kula minangka Pranata Cara menawi wonten kalepatanipun kawula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.